Kerangkan. Ki apa sih ki? Ki. Hesing gue. Ora. Tang ngomong apa napa yang gotong hesing di situ ki ya payah nyong ki. Ah sampai orang sana aku nyong udah lora bos. Ngejar Sukro sing Suge emangnya nyong ora pengin Suge bu yo piye ning ombek ora kurang pangan nyong kok ngopen mbek ya padha bae ora kurang pangan apa maning mbek nyong mbek cerdas ayu garing bae dipangan mbek cerdas yo koyo ku. Kaya kiye dadi mbek beres pangan murah kaya kiye daripada kaya nyong kaya kiye masa mumet-mumet lah gawa istirahat dingin masa sing digawa men aja di pepil denum ta kaya nge ada ada nelongso teman uripku ngingu embek muka-muka akeh minum dingin lah ora manis ya oh mantap kang go manut atine. Dalok sangu bojo. Nek gula mi, gula kae. Nggo mangan tuku beras pinono. Ya mantap wae oleh nyangon. Topi koyo wis bodol. Nah, ora lah, sementing muga-muga sukses. Man koyo Sukro. Aha. Nemu rokok. Piye tanda-tandane wong sing ape top marko top. Tanda-tandane wong sing ape sukses. Aduh, hebat. Padahal ora sangoni rokok garing mama. Sampai oleh setengah kaya rambane ramban ayo akeh apa tegor karo wite apa ya ora lah piye puwo hari tuculan maning ono Sukro tinggulun wis hebat motore ah kowe empot kowe kempot kowe pan payah ya payah miskin ya miskin but but nelongso pancen badirnya siji. Kemput ke pancen ke parah nih kayak tak cinya ke so duh mokok motor ini
kowe critane metan, Bot. Isin karo nyong, Bot, kowe. Hah? Ora, Kro. Oh, payah ya, payah, Bot. Melaske temen kowe badhe nyong. Ya ora isin karo nyong. Bisa ora isin wong metan-metan kok kowe, Bot. Ya greweng metan ta men kowe aja weru. Jikong deset, tak dudur men kaya nyong soge. Ya Allah. Adongingi ya, Bot. Kowe ngarep pingin sukses kaya nyong. Iyo nenu pancen terkuwe, Bot. Tapi kan iya ra, nyong barang wis soge yo blaster lah. Ya kowe aja kaya kuwi ngomongnya ra kemutan nyong nenu sing ngeter kowe. Iki ya, kemutan karo kowe, Bot. Sebenere, tapi kan nyatane ngono wis miskin ya tetep miskin, Bot. Kemutan opo wong teko be opo? Ngai-ngai opo opo kuwi ler-leran opo opo boro-boro ler-leran pe ora metu ora opo urung den lerane orang kaya ampun jajal sok ngono rokok Bot dimpot lah kaya kuwi arane kan imbal balik nyong ngetoke kiye nah nginum kok kiye Bot kuwi ya bener sesep payah ra mbok opo ngono mana opo Bot kok kiye lan orang kaya kok minum gatel Bot gatel ah nyong kerti wewe sukses rokok eh orang kaya rokok ah siji ya kabeh kowe ras dibae blatar kok tu kapan ye tuku wingi nang wingi Bot orang kaya kok bre kowe melakar aku itu ngosok kue nanti tadi ternyong kue arah gendana ngeter aku bro ya wes menduk bae eh kue melas nyong luru ramban ngopin wedus saiki kro karena nyong pengen ngejar kue ngejar adek apa Bot nyadek montor ngejar luru rambanan nyandak kue uripe uripe tetep lah harap bakalan kro nyong dicak sih kro kau men ngomong kayak harus simbai men podo-podo rotom melata apa tak ngai iya bahannya apa pentele ojo ngai kuwi kro apa-apa nyong dicakarin simbai kai nyorong duit-duit duit ya lu njaluk duit kowe aring simbai kro kowe barang usuk iku jejak ngomong angel teo jejak karing simbae nyong main bisa kaya kowe tapi nyoran duit-duit lah simbae sapa Bot simbae sing kae kro ya Allah kowe angel temen si jejak ngomong kro lah sing timbot nganti nyong wetengin tambah ngelih ngomong karo kowe ngomong karo usuk susah teo man kae simbae kae kro nyusuh waktu karo kowe kowe Bot tandanya mau nyoba pancing mancing mancing ay masih kemutan orang bangi ini waktu nyong jaluk bangi wong waktu di bangi ini waktu sing disimpot cii pitingnya nanti buat nanti sih sama buk kemutan ay pancing oh pancing oh pancing kue kan ngomong oh bangi waktu pun dosa trik ya orang kayak kiput mau bangun kemutan orang kue oh kemutan orang sing ndi sih, Bot? Set. Oh. Ngoten kok. Yes. Lara ayo di mudi, Bot. Oh iya. Orang kaya. Kuwi kro, kuwi maksudnya simbah kuwi sing nyoter. Domongake kowe ngarep, nyong anu kan wis ngarep. Iya, heeh. Kowe saiki ganti ngarep. Nonton aku men kaya kowe. Kapan ngomong karo Jegong, Bot? Sangat geus ra. Yo jengkel nyong kesel ngomong karo kowe mau ora jelas-jelas. Lah orang kaya ya lupa terus lah. Mikir ke duit sing sak mono, sing sak mene. Nyong ngerti ngitung duit. Iya, Allah, Bot. Sedina ora pragat, Bot. Men cok kaken ngake aku lah. Lah piro jalukmu? Yo karepmu ngok. Dijaluki maning jaluke piro, jaluke piro padahal ora ngai. Nah, eh, piro. Wis saiki koyo kuwi nyeng cu jejak ngono. Lah wis lho piro? Kiyaring simbahe dingin krok. Kowe ora mono sakit kuwi nang betul. Eh, sawang, sawang.
sawang langgere wis koyo ki rusak sawang kowe ora ki mutan sing ndono kok nah topi kok koyo ki merek opo ki coba mbok koyo banyu mau gua orang kaya put yo berhenti ah nyuta mau ngomong aring si baik lo aring si baik nyong ini sikong tersit tak tuturi kowe nek kok nyong ngomong karo kowe kajine undang-undang isi melu klo wong endel lah betah nang kowe klo betah ndemplok kepret terus men aja betah men aring nyong klo iya dulu bonceng klo bonceng lah orang kaya selalu bawa tuyul asli bonceng klo betah nang kowe klo betah lah jadi kowe rakamutan nyong rambut oke seneng kan ya kowe saiki barang sukro kowe sudeng hei kaji ceng kan mental kowe tetep itu lah bener lah kowe kok tenang kok tenang nyong men pingin kaya kowe kronjo penampilan beda lah kaya nyong riempet maksudnya haring si baik nyong suka nah beli beli apa nah saya ketemu awet ringin tak enten-enten ini pomong temu ngomong tentang kui kue ranyahu apa kaken duit pancen bagi ngajo kaken cepet tinggalan bot jo nang bonceng sekali-kali bonceng tuyulnya gak melaku duh yong yang hasilnya sengit ngur tombaknya wong pelarat teman-teman joki lo memang nyawang pelarat nyong dong oleh simbah maning iya kue orang ngejak nyong harus simbah ora engkoh weh tak tuku montor sing rodo telu nyong rodo telu montoro do telu becak ah bener bener siapa yang terpura berhenti aring simbae kro orang kaya selalu ngitung duit boyoknya prengkel buat maning-maning cicak ngomong ngurusi duit maning-maning cicak ngomong ngurusi duit ya ayo berhenti aring simbae kro aring simbae kro harang main nih si baik kro iya nyate nyate aring si baik si gak toyol kro gue menang-menang mah jengkol bot ya tetep lah gue mah jengkol mau miskin angel deh nyong ngomong aru kok kok pedi nyong dong menangi uang mana sih ngecak kok ya gue suka nyampe beli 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 mirat tembot mana om pelarat om pelarat ya tetep pelarat berisi balik oh iya mengharap apa pembonceng kenapa pembonceng iya wes mundur ceklan sekelan, sekelan kok siap-siap lah jerapnya nyuri gak ada orang bro gak ada yuk, kelan dari bos aduh payah ngutukun ya keren bayi mana jalanan nyongkar ocon jalanan tali ini ocon tali ini apa karena percaya aku itu bro jalanan ya keren bayi nangkar bosan
kena. Bayar lagi. Surat. Es jangan nih. Jom. Ah, satu surat. Ayat sampean. Ah, pasti nih. Tiga. Sore kau ya. Es bumi. Si. Anda sambil bro, maknya jenjang proses bro, nak apa bro? Ya, anan rapu. Makasih bet. Panjang tayar pasir itu nang mayang mayang ni. Ji, ji. Oh. Salaman bos. Oh iya, makasih aku terus salaman. Aku terus begini. Karo. Oh iya. Anya Rio, ngerti ngerti gitu yuk le. Ngerti, ini langsung sampean nyewa bos. Oh, yang nyewa, nyewa apa? Masa sampean orang ngerti. Jigong, ngecet, ini. Ah, goto wis bengi iki ya ci. Oh iya, yang paling dike untuk gak kerawin papa. Kok ngompol sih gue? Ngerah bos aja. Lah ngompol deh kan gue? Ora. Aku salah nyar. Iya Raji. Gua tani serkep kok suwali kok ke kelau yotok kompol lah. Oh yus telas. Telas ya? Gua tau sih gue keadaan pandangan mantep sih gue. Raji. Sepi ya Raji gue? Iya sepi tuh. Aman bos. Aman? Iya. Kira-kira jam piro Raji gue? Hish, sampai pergi. Mbak, bos. Sekitar jam lo, rolas. Rolas, pas sih. Gak tau apa, Cijo? Gak tau. Sepi. Gerakan nih. Sepi. Sepi, Cijo. Kuyo, aman. Aman. Aman sih, ngomong ngomong aja. Ada aman rezeki. Si santai. Oke. Keadaan aman. Aman. Mi, mi. Halo mas. Gimana? Napa sih? Apa ada apa? Lah kowe ora weru wajah nyong lagi membayangkan Sukro sing tak jakoyo kae. Oh, saiki sukses. Lah kowe awit wingi tak jak nggo maju men kaya liyane majune untune tok kaya kuwi lah. Ki kaya piye ni? Ki kan nyong gane ngeteri umat-umat Rahmono. Ayo. Ya jajal lah. Moso. Apa nyoba tiru-tiru? Ya iya dong. Moso. Kaya ki bae mengingsor sekali-kali ra kaya Sukro. Apa kowe ora ngurus Sukro saiki? Iya, saiki soge kae wis mbangun omah. Nang ndi? Sampeyan ape tiru? Kae sih nang dalan kae ngono sing pinggir. Oh, ngono ketu. Rumahan iya. Oh, lah kuwi mi, nyong sing tak pengin kaya kuwi. Tapi dong luru aja sing nusoni ra. Iya, ya, sayang. Masih teh kan cara nusoni kan nung, ya hebat ya ora masuk ke lurune sing kaya Sukro. Iya. Wis nyong po sing gendong ibu. Jare Sukro bae kuwi sing gendongan. Iya wis karepe sampean. Ya wis. Dongake aku tak aring simbae, mosok nyogane ngeteri umat men kaya wadone Sukro ra. Waduh ini Sukro suwale pe dawa ora kaya kowe aire dengkule katon kaya kowe lho. Ya wis tak mangkat to. Ya ati-ati. Heeh. Dah. Sono wong ci. Ngarep. Iya. Akhir sih gimana? Iya, biasanya anak serem boleh duni pepetan. Dun. Kau buang sih, ini, beri, perahan,
Kalau mau disini duitnya kan? Ini mesti ya? Buka itu warungnya. Mantap. Mesti ini kayak orang warung. Berapa nih? Ket bos, nakaran ini ket tampan nih. Salaman nanti set. Oh iya, salam. Bawa tas yang bener. Bos untuk kakek. Oh, lebih raji. Udah rawang. Oh, kapan? 1.000. Wah, melayan sih, kena DP mobil sih. Duit ada temen toyo lo dan duit. Bos, nyelarang. Ngorong sih, lah ngorong apa sih? Nah, susu cap nona. Sing kaya? Sing susu nek gini semene sih. Tenang Ji, ono santai. Wis ngorong kowe? Iya, mau. Ku nggo temaning, tapi. Iya. Tenang. Nggo temaning. Nanti siki lurune Ji. Posisi posisi terang kowe ra, terang. Ya ben jo akeh koyo ngene. Ngete. Nang ndi Ji? Ai, kono kowe. Oh iya, sepi yo Ji. Iya, sepi to, aman. Aman. Pengen ngecang deset? Harusnya ora. Duh, nggak tau ya. Gak kan nih? Ah gak aduh, ya Allah tuh, ya Allah, kok antep temen kayaknya udah bosok gue, Ci ora, kesampean, bos apa, bos? Ada anu makanya mantep juga, ya iya, anu gerobaknya gede gede, ya? Iya anak tosane mani. Mantep iki duit akeh, Ji. Ya jelas. Keramikan. Ki opo Ji iki? Iki. Eh sing kowe. Ora. Tong ngomong, apa napa gotong ngising dhisik to kuwi ya, payah nyong Ji. Ah, sampean ora seneng aku nyong, padahal ora, Bos. Sampean kok ngene. Ah, kuwi kok. Wes njung ta? Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak. Ngoto, ana wong, Mbak. Ya, geser, geser. Lho, Mas. Eh, sapa, Mbak? Tonggo. Nyong meneh ana penting, Mbak. Tapi ana tamu pri, Mbak? Ora iki. Wong iki ya padha bae ya. Podo baik, karmane podo mungkin podo baik. Iya. Priya nopo? Sampean berarti sing wingi mrene yo. Alah, sampean wonyo biasa ngejak ki umat mene. Sampean jek yo engko isuk-isuke yo ki persenan. Ya Allah, lalen. Wong saiki kok rada awake gering apa yo? Mbayangke kae, Mbah, sing wingi tak jejak mene. Pri-pri kabari pri. Cara sing gendongi kuwi nyong weru. Heeh. Tes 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 tes. Ora eling sing mbah karo aku. Nah, aja guyu, Mbah. Aku serius. Nah, ngopo men? Aja guyu. Kabari pri kabari, Jeling. Kabari kan majuanane pri. Beres. Iya. Tapi mergane apa, Mbah? Heeh. Nyong meneh iki. Kae ora kelingan karo nyong, Mbah. Oh, sing danu ngeter ku ya. Nah, iya. Aja guyu, Mbah. Serius ki, Nyong. Oh, sampean priye ndeling karepe pri? Lah, sing pengin lah, Mbah. Oh, padha bae, pengin ae yo. Lah, wadone Nyong tak ajak maju. Enggal dina majune untune tok. Wadone Sukro saiki suwale tekan ponok, wadone Nyong sualan dengkule katon, Mbah. Ayo yo mbayangke sing munu-munu ra, Mbah. Ngapurane, Mas. Ora apa-apa. Iki nyong penting engko harus mbae, Mbak. Iya, iya. Masak ae kira-kira. Ae terus. Ya dadi sampean mrene ya
padha kekarepane. Iya, heeh. Nyong manca saing disaingi karo sing tak cicah meneh ta, Mbak. Iya, ra iki. Tapi padha bae Mbak sing aja nusoni. Oh, iya iya. Kaya ono. Nah, iya. Kembarane sing digawa kae kancamu kaya ono. Isih. Kembar opo Kakang Adi? Kakang Adi, Kakang Adi. Tapi maksudnya dong kembar tok aja Kakang Adi, engko tak ditung cakan somen. Jengkel nyaring tuyule kae. Yo kae nesunan. Barang ditinggal sedulurin nesunan. Lah kuwi, Mbah, engko tak temokake. Mun mangan po ora gelem. Berarti gara-gara kuwi digawa koncone aku Sukro kuwi. Iya. Nawit wingi ndono wong sing meneh ngono. Kaya ngiri ndian. Lah berarti awit wingi ndono wong. Lah iki kebenaran sampean rene. Iya. Monggo tak dundangi. Iya, Mbah. Gerane. Oji. Oji. Napa, Mbah? Nah. Kowe ape ono sing ngejak? Mengko anut ya. Aja. Momong. Yo, Mbah. Kae kowe mengko melu karo kae. Kae. Lah, pri, Mbah? Ae, kowe rupo ra kae sing arep melu kowe. Sing ngejak kowe melu. Yo. Wis nang ngiringane sampean, Mbah. Wis. Sampean ora weruh? Weruh kok, Mbah, urung weruh. Ora weruh kuwi. Lah nyong men weruh ra wong ape tak gowo nyong men weruh ra Mbah kaya sing tak jejak mene, Mbah. Oh, kowe pengin weruh. Ya iya ra, mosok. Mene mah. Dong kae ora nyong ora weruh kae kae nyong mecak botone pri. Tak buka men kowe weruh ya. Ya wis, Mbah. Serius, Mbah, iki ya? Iya. Anteng ya? Iya, iya. Waduh, gak tau kenapa. Tolol, Om. Mbah, lah kok lemu kaya sampean, Mbah. Iya lah, mau manganan terus. Sing kaya kaya, sing gering-gering, Mbah. Men gendong enteng. Iya, masalahnya manganan terus. Barang ditinggal. Duh, lah dong manganan terus. Nyong kok kepriye. Duitnya entek mau mangan. Tok lah, Mbah. Tuker bae, Mbah. Harus sing gering, ah. No, iya kan dikit, tok. Mbahan pingin gowo yo piye? Dimeko le, Mbah. Oleh. Ki Kakang Adi karo kae, Mbah? Iya. Lah, toyol mangane opo sih? Wis sunat durung, Mbah? Durung. Rewelan berwe? Ora. Rewelan tak kesut-kesut kowe engko. Tapi yang bisa ijol kae, Mbah nyong, nek syukur ah. No, kelemon yo awake gering gendong kelemon koyo kuwi engko dadi wowo gering kan yo. Sampeyan bosone lan iki yo to ya. Lah to iki jalan priba. Karo ne Sukro ora gelem Sukrone mesti. Duh iya yo boto yo nyong iki. Lah sampean kok mel kuwi mengko yo. Apan ditijak ae. Apan oleh duit njaluk apa? Momo. Ya, Mbah. Wis cerdas wae, Yul. Cerdas ora? Cerdas. Aduh, ngomongnya pianger, Mbah. Engko dong kaya Sukro nyong ngendi Sukro. Gerakane engko ngonong balai aku suwe no. Iki kembarane piye? Cerdas ora? Sampean gelem. Cerdas ora? Cerdas. Ora. Ter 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 ter. Kowe. Eh, alah padha kok, Mbah. Nyoman perlu. Kowe berarti ora weruh. Ora. Eh. Oh. Nyusing weruh be mikine gila sampean apa pengin weruh? Pengin ta padha. Karepe simbae. Oh, anggar kowe pengin weruh. Iya. Anut aku. Mbah. Iya. Dur sini kan nyape nimang-nimang ki. Anut aku. Melu nyong. Ya, anggar kowe pengin weruh. Jegong. Ada. Weruh ya? Iya. Mantap. Wah, ini dong, lumayan lah. Ora perlu mulih mulih. Ku HP melu dindeling anggar kae pingin. Eh, Mbah, kowe. Aja kaya kuwi, Mbah. Kowe nyong kan mene ape nganu ki ya mosok ape ditawarke mene. Ora aja, Mbah. Awit mau piye ya kok dahan masalah kaya ku sampean. Oh, sampean. Sampean mau mene kuwi kaya kuwi. Ya padha bae ra. Dong mene kuwi gerakane kilat, mbokan kene lagi kosong nono toyol. Wis kaya ki, Mbah. Ya terus, piye? Kiye, ambil acak beli. Tapi
gua anglope keri ra. Maksudnya wong ku mancang, tenangku, tunggu beres. Engko tak ngi anglop koyo kuwi. Koyo kuwi iso ra. Ya tak cicake nyong ra bae saiki. Mbah, ono duwit iki, Mbah. Tak balik kok. Ku arep boleh? Iya. Lah, kae engko priye? Sing arep medak kowe. Bu. Dumara di duit? Iya. Kowe sungkan? Sungkan. Nah, sungkan ini apa, Mbah? Kowe sampean arep di duit, ngerti? Engko duite kere, ngene sing bae, gotong dingin. Ku angel temen si tuyul, Mbah. Engko duite kere. Gotong dingin, Jo. Oke, anut bae yo. Anut yo. Mu. Mola priye? Engko arep paling ndi? Arep paling ndi? Bali. Arep Bali? Iya. Mas. Sama nggo duit ora, Mas? Tuyule jengkel domen ora ngait. Angklop karo simbae ora gelem. Lah bisane meneh ora nggo duit nggo kasih simbae. Lah wong sampean nggo mangan. Rayate dhewe lagi pas-pasan kok. Kuwi sampean kok. Nyong maksude mene kan biasa mene mbok kan angklop engko kari-karinan gelem ra. Lah ya ora kaya kuwi ya. Lah tuyule kok bisa kaya kae simbah priye? Lah priye sih kae bocah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Simba. Yes. Kowe ora ono kok. Mung tenan, ngater. Mundur. Oh. Oh. Mundur. Eh ho. Ya sarah wae. Aji. Iya iya iya, mancing. Salem rambut. Mas. Iya. Sorry. Mas. Ampun-ampun Mbak iki, Mbak. Ora. Dume salaman karo wong wis sukses be, dambung tangane aja kaya kuwi. Apa iya? Yo durusi nyong dengin aja ngurusi syukran, Mbak. Aja membeda-bedakan kaya kuwi ra. Ora, ya. Yo ngrokok-ngrokok. Nggih, ana iki, Mbak. Blaster tak ngrokok dengin. Orang kaya mbut. Iya. Barang wis sukses. Sampe melu, Mas. Sampe melu. Melu-melu, Mbah, melu-melu. Oh, lah pri-pri kabare pri. Beres iki. Beres. Wis ketemu dite mobil. Widih. Nenu. Iya. Aki urung beres. Jegonge sikile urung junjung. Ya tetep ra. Kowe kok tak diterbe ora. Nanti nyomene dhewe kaya kiye. Kowe kan resel, Bot. Kapan? Waktu ning kono paling 150 medang, Bi. Kae, Mbah, resel tapi ya. Wis, Mbah. Susi. Nyomene-mene opane jengkel men. Ojo ra masuk. Nang opo-opo nang kerja sama ora ono duit e, Pi. Ora bisa. Ompol, Mbah. Hah? Ompol. Ompol, Mbah. Ojo kaya kuwi terus, ra. Sabar. Sampan. Ora iso. Eh, rokok kenyo, ditegowo. Mbah. Dimaran de duit pe ora, tiyule ora, gelem. Nyek. Iya, Mas.